wong akrami dudu bondo dudu rupa ati luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen nangil nyelaka langkung tan kenoti numbes to
Kurawan cine anduk kap gagat rakina sanes kara using pagelaran kang bensik ketitik kang ala ketara pranyata golek ingkang pitupa manyang temarikat mas tunomo titik sego golong mambu ento gawe suwa rasane ngati sing sayok mas sing rukun sayok rukun nyambut wit dawa sing sayok sing rukun jala kicu Joka susu mesem guyu selak becus guru becus sing sarek sing seleh mengko dimene pikoleh sing sabar lan trimo aja duwe watak sujono marasutire kang budaya ang leluri seni Jambi tinggalan leluhur budaya kang ati luhung jolali manembah mring Gusti kang maha suci.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Renenggo sagunging para lenggah, para pepunden, sesepuh pinisepuh ingkang satuhu dahat kinabekten. Dumateng sagung para pangemban pangembating praja satriyane negari kang kinarya pandam panduming kawula dasih kang pantes sinudarsana ing wedang dalu menika. Dumateng sagung Bapak perangkat desa Malingmati ingkang pantes kinurmatan. Dumateng Bapak Muspika Kecamatan Tambakrejo ingkang sinubuh ing panghormatan ing dalu menika. Pinangka puraning kandha monggo kita tansah ngaturaken puja puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kanikmatan dumateng panjenengan sami saengga panjenengan sami saged angrawuhi hangestreni wonten ing kalenggahan adicara dalu menika kanthi manggih kabegjan kawilujengan dalah kasarasan. Yun duka saderengipun ing mriki kawula sampun kumalancang matur wonten panjenengan sami awit kawula ora nyembandhawipun bapa ingkang kagungan kersa naninggih panjenenganipun bapa Aradi dalah Ibu Sugiyartiningsih ingkang saperlu mahargya atmajanipun ingkang badhe kaijabaken ing benjing dan inggih kusumaning Ayudya Lis Setyawatiningsih ingkang badhe kawengku dening Raka Mas Bagusing Pujiyanto. Mugi-mugi atmaja pinang temanten kekalih anggenipun bangun bebrayan agung gesang wonten ing alamadya tansah atut runtut reruntungan saengga ing binjang sageda manggiya bali wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dumateng sagung para lenggah wonten ing kalenggahan dalu menika panjenenganipun Bapak Radi Sarimbit ingkang Ibu sengaja mahargya putra-putrinipun ngawontenaken pagelaran langen tayub ingkang sampun ngrembaka wonten ing Laladan Kabupaten Bojonegoro. Ing mriki sampun samto ing gati saweka ing Diri Eka Duwi Warenggana ingkang mijil saking Laladan Desa Ledok Kecamatan Gayam naninggih kusumaning Ayudya Iswati wonten ingkang mijil saking Laladan Desa Kolong Kecamatan Ngasem naninggih kusumaning Ayudya Eka wonten umyunge gongso saking paguyuban Karawetian Muda Larasetya mijil saking Dukuh Baladogan Desa Pragelan Kecamatan Gondang Kabupaten Bojonegoro. Audio sound system naninggih kawasan Excel pidalem wonten ing sawit kagunganipun Bapak Sali. Makarya sekadan kalian dudu AJM syuting profesional ingkang pidalem wonten ing Tawaran Tambakrejo. Wonten kawula pribadi pinangka Plandang Tayub utawi kasebat Pranoto Beksa. Jenenge kula Jarwo, gubunge kula Desa Ngrejeng, Kecamatan Purwosari. Dumateng sagung para rawuh ing mriki kawula pinangka talanging basa Cundakane ngatur dening panjenenganipun Bapak Radi Sarimbit nyunagungi samudra pangaksami mbok bilanggenipun atur pasugatan toto lelenggahan ingkang kirang nuju prana kunjuk dumateng sahyaning para lenggah. Ugi kawula pinangka Pranata Basa mbok bilih mangke anggin kawula atur sampur utawi ayugata dumateng sagung para lenggah kirang ngresewaken manah kula namung jere manungsa lumrah nyuwun webering samudra pangaksami.
Mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkung kula nyuwun agunging pangaksami. Panut ngatur Suradira Jaya ingkang lebur dening Pangasuti sepisan merdeka saklami ya. Idinah siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Niki pinangka hampurpaken adicara dalu menika Ibu Aranggono dalah kanca pratega badhe ngaturaken joget Gambyong Parianom dipun ajengaken srampet dumateng Ibu Aranggono kanca pratega nyumangaken